Wah, sopo kae? Kok ketok uwu ngono? Wajahnya kok isih asing ngono, gak tahu ngerti aku. Tapi aja lali jaga penampilan dulu le. Siap. Samperan ya. Assalamualaikum Ukti. Waalaikumsalam. Mbak. Mbak. Iya, Mas. Anu, itu boleh kenalan apa mboten? Boleh kok, Mas. Silaturahmi kan penting. Iki. Wah, dalan mulus iki sawane. Pak. Wis ayu, mening, gak sombong. Sisan. Daman hati iki. Loh, Mas. Kok diam? Kenapa? Hehe, gak apa-apa, Mbak. BTW, kamu orang anyar ya, Pak ya, di kene. Kok gak tahu ngerti aku. Iya, Mas. Baru pindahan dari kota kemarin. Kalau boleh tahu jenenge kamu itu siapa loh, Mbak? Nama asli Dea, bisa dipanggil Rara. Nah, Masnya namanya siapa? Kalau namaku Jati Prasetyo, biasa dipanggil sayang tapi. Hei, ada-ada aja, Mas. Masnya juga tinggal di sini? Nggih, Mbak, leres. Nggak pengen main di omahku toh, Mbak. Biar denger sampean. Iya, Mas. Lain waktu aja. Kan kemarin aku baru pindahan. Oh, gitu. Ya udah, Mbak, kalau gitu aku pulang dulu. Ini ada nomorku, nanti barangkali rindu. Iya, Mas. Ya udah, aku pulang dulu, Mbak Rara ya. Dadah. Iya. Dadah. Wah, ternyata penduduk sini ramah-ramah ya. Apa meneh Mas Pras? Wis humble, manis, gak sombong sisan. Betah no aku nek ngene carane. Loh, kok nglebat kabeh iki piye terusan? Aduh, gak fokus aku. Semangat tahu nak carane ngene punya tetangga seperti Mbak Rara, ibaratnya bidadari yang turun di bumi. Tenang. Loh, kaca semut, keme apa nang omahku? Ora kodo-kodo iku. Aku pengen dolan omahmu, ora oleh. Jenenge dolan ya ngenteni wonge sing duwe omah ning omah. Wong aku lagi teko kok kowe wis ning kene. Oh, kok nak ana barangku sing ilang nak dondo lho ke. Laporno Pak Inggi. Rainam. Ngawur. Iya Pras purane. Duh. Loh Kang, ki gene Kang, kok kuping bodro terus ngene? Alah tak takok ora roh. Lho pegel kabeh lho. Sene. Lho wong nak pegelen niku biasane sing dipijeti sikile nek ora ngono pundake. Lah iki kok kuping bodro ngene naganane nganti abang biru iki. Lah kuwi lak sikil lek pegel, lah sikilku ora pegel kok. Lah terus. Ki lho kupingku pegel. Bedino diseneni emak terus. Padahal yo kerja apa ae wis tak lakoni. Terah ngono Kang, soalnya ngene lho. Di mata wanita, lelaki itu selalu salah. Intine ngene Kang, prinsipnya wong wedok iku siji. Wong wedok iku ora tau salah. Sing kedua, nek wong wedok salah, iku balik maneh ning nomor siji iku mau. Trae wong wedok ora tau salah. Nah, jute yo denger ngono kok. Iya, tamu kok tak ngguro. Tak kopi yo, ya kopi yo. Ngono le, sungkan aku kok. Teh manis wae lah ngono. Teh manis, nganggo es ora? Yo nganggo es lek Kang, Kang Nara nganggo es lah. Jenenge teh manis. Oh iya ya goblok aku. Dan isine tak gawekno es. Apa mulai Kang, aku Kang? Mulai aku. Piye to lek ngopi tak gawe iki lho.
Wis lah engko mbek nomor dusun topo ngono lho. Aku tak mleh. Suwun-suwun ya. Tak mleh aku. Oh, bulus. Oh iya, aku lali. Ono nomornya Mas Pras. Coba tak hubungi, aktif gak yo? Oke, wis di pacar turun nggak? Wes, kenapa lho? Aku mang soalnya ning dalan mang saurunge mulai lho. Ya. Foto cewek ayu nih Rontro. Canyar nih San. Oh, soalnya. Iya, ning kono dalan nih lho. Ya lho. Kandhane kok. Payu tenan. Pras, telepon. Jajal tak angkate nak menawa telepon Koba Imbong ya. Iya, Nak Mas. menawa oleh giveaway kan ya hoki lumayan rezeki. Halo, siapa ya? Ini Rara, Mas. Halah ora Mbak Imbong tibake. Duh, Rara. Iya, Mbak. Ada apa? Nggak ada apa-apa kok, Mas. Cuma mau ngasih tahu, ini nomor HP ku. Oh. Iya ya, Mbak. Siap. BTW, kamu iki ning mana lho, Mbak? Ini di rumah. Lagi nyantai. Aku mau dolan ke sana. Apa ngomong penting banget iki. Ya udah, kesini aja langsung, Mas. Ini juga lagi nyantai kok. Loh. Jangan santai-santai loh, Mbak. Gak bisa ini nak digawe santai. Soalnya iki masalah hati iki. Maksudnya ini loh, Mas, aku juga nggak ngapa-ngapain kok. Oh, gitu. Ya udah, aku OTW, Mbak. Assalamualaikum. Iya, Mas, hati-hati. Waalaikumsalam. Aku tak dolan sik ya. Kowe ning kene ra apa-apa. Tenan iki. Ya iki ngonoan jaga omahku ya. Nek menawa ana demit dimar ngono ya. Oke, wis. Assalamualaikum. Selamat tadi, guys. Usdra, bahaya anak ngene. Bahaya piye? Radiasi ngene iki termasuk. Dulu HP terus kok. Bahaya. Gawe kesehatan. Isih ras piro bahayane radiasi ketimbang radianggap. Bahayane ra trimo ning kesehatan. Ning ati iki lho, ning ati. Roh kowe. Ngono ya. Ana lagune ngono kok. Daripada sakit hati lebih baik sakit gigi. Asik. Oh, ngono Dra. Tibake kowe paham ya antum ya. Ini ki pras-pras ra ketok iki jane ning ndi kok. Alah. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Duduk sini, Mas. Oh, nggih, Mbak. Amit lo ya. Apa langsung masuk aja, Mas? Loh, masuk. Wah, ojo lah, Mbak. Gak usah wis. Ning kene wae kok di sawang tanggane lho. Oh iya iya. BTW, Mas mau ngomong apa toh? Gini loh, Mbak. Nganu, aku arep ngomong tentang perasaan. Perasaan gimana, Mas? Maksudnya? Soalnya kan ngene lah, Mbak. Perasaan yang dipendam itu tidak baik. Lebih baik diucapkan apa adanya walaupun belum tahu bagaimana itu jawabannya. Iya gak? Iya, Mas. Memang benar. Mendam perasaan itu tidak baik. Lah makanya. Tapi tolong jangan kanda siapa-siapa ya. Iya, Mas, beres. Ngene loh Mbak Rara. Sampean wayu. Terus? I love you. Bisa aja kamu, Mas. Duh, saya toh Mbak, sepurane loh. Aja maju-maju, sumpah aja maju-maju. Loh, kenapa, Mas? Cantiknya kelewatan. Lah terus Mas Pras maunya gimana? Nganu loh Mbak, sing koyok bocah-bocah saiki ngono ku lho.
pacaran. Kok cepet banget toh Mas? Kita kan baru kenal. Masalahnya gini loh, Mbak. Cinta itu bisa datang kapan saja waktunya. Ngono loh. Dan aku cinta sampean iku yo sejak pandangan pertama. Dari mata turun ke hati. Hatine ning kene maksudnya, panggone ning kene. Hati panggone ning kene. Ngono, Mbak. Iya Mas, sebenarnya aku juga mengagumi sampean. Lah iya, Mbak. Lah, jadi ngene. Sampean mau nggak jadi pacarku? Iya Mas, mau. Lah, nak ngono lah. Beban hidup ki semakin berat ah. Aku pengen mepras ah njaluk sosuli. Kok sosuli? Solusi. Loh, kayak pras. Ngono pe tak parani nang omahe kaya nganggur no. Loh. Kowe apa ning ndi? Apa nang mam leh? Ya wis ndang rono. Siapa Mas tadi? Biasa temenku. Loh, piye to? Aku ki nang mam golek kowe kok mbok kon rono nang mam. Lho nak treng goleki aku yo ning kene, mek apa ning omahku? Lho, kena apa bereng kok teko-teko wajam kok gundah gulana ngene? Bingung aku pras. Urip ngene-ngene terus ora sugih-sugih, malah beban hidup tok sing tambah. Duh, ngene lho, Sob. Memang yang dinamakan hidup itu banyak beban. Lah nak banyak saweran, iku jenenge dangdutan. Duduk hidup iku. Ngono lho. Lah terus piye niki alur uripku? Ana saranku ya sebenarnya nikmati wae uripmu sing saiki. Soale di luaran sana banyak orang-orang yang lebih susah dari dirimu ngono lho. Sob, paham ra? Oh, iya, paham aku. Sun pras, sosuline. Sosuli mbam skincarean ngono, solusi. Lah, ya iku pokoke. Wah, sapa kuwi pras? Ayune. Pacar baru, lagi wae jadian iki, Bang. Oh, ayu tenan kok. Rasa demek-demek. Tenan lho pras, wayu pras. Kowe denger apa ora? Ora usah demek-demek. Tapi ayu we pras. Kupingmu krungu apa ora? Ora usah demek-demek. Pacarmu semangatku. Oh, tak. Kowe to lho ngono lho Jan. Iya Mas. Ora tak guyang. Oh iya lali. Aku ono. Memang yang dinamakan hidup itu banyak beban. Lah nak banyak saweran, kuwi jenenge dangdutan, Pen. Pen dancu. Oh, action. Lah, ya iku lah pokoke. Wah, wis sopro pras. Sopro pras. Daripada sedih hati mending sakit keliru jengit kok keliru. Ya, kuwi mas mentau ora langsung medui.